Mbak, pengen pinara kene sih, pinara kene sih. Nah, alah tak selingi sawetara. Modus. Ben ora men lunggah-lungguh. Modus patune kene cedak. Dalang iki wenang ngatur kamu tuh, iki mimpi. Nah, ngono kuwi kudu manut diatur karo dalang ngono. Mulane kowe dadi kadal karo walang. Nah, Mbak Elisa ben lungguh kene. Puncak kowe golek nggon sing apik, golek nggon lungguh ning ngarepe lampu syuting kae. Rasaku. Iki tak selingi karo Meme ben jumeneng Mbak Meme. Mriko pesine saking Malang. Nganggo spot. Ceko. Oh ah. Loh. Jackson dah. Jackson. Oh. Dina iki aku ora ngidung. Nah, dadi ora usah ngidung, Cak. Lho, nek ndi ucapmu? Kuwi lah, Ora urung ya digoleki. Mau kan lunga. nesu. Elisa lungguh kene nesu. Mbak Elisa kene nesu. Ora aku kan manut kok golek nggon. Cembubur kowe, Cemburu. Cemburu. Lho ngakoni to. Cembubur. Lah yo ngakoni kowe, yo. Cembubur ta kowe? Cemburu. Lho iya to, omongi kok. Lho aku ngakoni dhek ngakoni. Piye to? Kowe lungguh ning kene penak apik lho. Kok penak apik. Iki Mbak Meme. Meme. Meme napa? Meme begabah napa meme? Meme Klambi. gerih. Ben rada asin. Sugeng dalu, Nduk. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng dalu ngomong sowan bogem. Dek muni cangik. Cangi. Heeh, wong ayu ki mrene ngono kuwi. Beda bojomu kowe muni cangik cangak, kuwale. Cangak ula apa piye? Tuh Mas aku. Nembang sing versi Malangan lho, jajal sekali tempo. Kae ngomong Pak B, tolong Mas Puji kae. Ha, jangan tindak rene. Mas Puji ngomong kan Romo lah. Ngono pengendang the best-nya Malang mriko, Mas Puji mriko. Oh, ngaten. Nah, nyuwun pambiyantune mumpung bengi iki nunggoni Kang Putra. Lah, Mbak Meme mriko. Mbak Meme iki putrane Pak Puji mriko. Pak Puji. Oh, alah. Coba apa mau nembang ngaten ana Karangkates, ana Gubuk Asmara, manut panjenengan ning sing ramban pertama di semi Malangan kaya winginane. Nah. Karangkates. Nah, nyuwun tulung anu Mas digolekne dalan Mas Puji menika. Wah, pengendang hebat kowe kan zaman aku nong sapa-sapa dikendangi kali niki. Nah. Dadi sita-sita mawon dikendangi niku. Lho, piye ngendangi wayang penjari bisa mbiyen rumah saku. Ayah yang luar biasa. Iya, semoga tepuk tangan buat Mas Puji. Tepuk tangan. Kula saged nyinden ngeten iki nggih. Ayah tercinta. Uncek ya kudune bersyukur kowe iso ndagel ngono kuwi ya mergo mik kowe kudu terbi. Nggih boten. Lho kowe kudu matur suwun karo mik kaya iki lho Meme matur suwun karo Kang Rama. Kowe matur suwun karo mik kowe iso matur kali mik. Lah lho nek mik terus suaramu apa teko? Lah iya. Oh iya. Oke, nyuwun pambiyantune ya Mas Puji mau penjen melu wongon dalu menika. Tembane napa Nduk niku wau? Karangkates. Oke. Malangan sing ramban pertama. Engko sing kedua dibajoni kaya piye? Digrengseni mawon. Ngaten, wis siap. Gamelan nyel. Musik diem. Ya. Nganggo balungan. Pemusike kula aturi ngerokok ngantos klepeken nggih. Aku wis muni gamelan nyel ngene iki tenan. Untuk Kediri luar biasa ya. Iya. Dek anyel karo aku dek. Nah. Ya Karangkates digarap karo Cakra Budaya mumpung sing ngendang nyuwun tulung Mas Puji menika. Joget lho Cak. Lho, aku kudu